Ya nduk. Diwiwiti saka sing klasik-klasik luwih dhisik. Luwih dhisik genduk niken sing isih enom dhisik sampeyan tak aturi anu nduk ngaturke panuwun ingkang tanpa upama marang Bapa Purnomo Sagutrah lan ugi temanten kekalih Mbak Nanda karo Mas Relo lantaran panjenengane awake dhewe bisa silaturahim mapan wonten ing Driyareja Nguntara Nadi kene nduk niken. Ayo. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Bapak. Nggih, sugeng dalu nduk. Nggih, kagem Bapak Purnomo. Nggih, leres nggih. Leres Pak Purnomo. Kula niku nek ngapalne namine Pak Purnomo niku kok kula ngeling-eling Purnomo Pedhot ngoten mawon. Wah, iya. Nggih to, Pak? Heeh, wis mari saiki pisan. Oh, ngoten. Nggih, sugeng dalu Pak Purnomo, Bu Purnomo kalian warga Driyareja. Driyareja Magetan. Nguntara Nadi. Oh, Nguntara Nadi Magetan. Nggih niki acarane pernikahan putrane Bapak Purnomo. Nggih, Mbak Nanda karo Mas Relo sing menikah. Mbak Nanda dengan Mas Relo, semoga sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Semoga berbahagia selalu. Amin ya rabbal alamin. Kagem Pak Purnomo mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Amin. Asma kinarya japa, Nduk? Asmanipun ingkang kagungan hajat menika Pak Purnomo. Purnomo ki tegese yen ngibarati rembulan kuwi penuh dengan sepenuh hati Bapak Purnomo tresnani lan nglestarekake seni tradisi dan menghibur warga masyarakat Driyareja ngono kuwi. Nggih. Selanjutnya Bu Kesi, yo mboke genti. Kula? Nggih no. Neng saderenge kula matur ndongaaken keluarga besar Pak Purnomo. Aku mau berpantun dulu dong. Weh, isik ae. Ya panggah, pantune panggah lho Pak. Pantune piye Bu Kesi? Burung Nonton gelatik. wayang, hah? Utuk burung gelatik nih. Oh, genti Dok, genti. Alah. Rungokno ya? Nggih. Wirengno ya. Nonton wayang di Kota Magetan Cakep. yang aku sayang. Sik to Pak Cahyo. Piye. Nggih. Nonton wayang ning Nonton wayang Magetan. ning Magetan. Nonton wayang ning Magetan. Heeh. Hanya Pak Cahyo Kuntadi sayang yang menjadi idaman. Iya. Sampai sing rondo-rondo karo sing apa jenenge jomblo-jomblo ki iri lho, Bu. Apa iya? Heeh. Lah mulane awakmu tak dongake muga-muga sok lek entuk jodoh, awakmu ya romantis kayak bapakmu karo mbokmu iki lho, Nduk. Ya amin. Ting TikTok iku lho, Bu. Tak kon jupuk apa ngono lho bapakmu kuwi. Terus nesu-nesu. Tukaran pokoknya jenengan iku caksi lovers. Wah iya. Kaya rumuse ngene, Nduk. Angger aku bar tukaran karo Bu Kesi. Bar kuwi Bu Kesi mesti mengan. Apa nggih? Kula badhe istilahipun memberi motivasi kepada pemanten berdua. Mbak Nanda, khususipun Mas Relo. Ya. Mas Relo, ngeten Mas. Gini Mas, kalau saya bilang bahasa Jawa ngoten jenengan anu nggih ngertos nggih. Dadi ngeten niki. Sing kula alami tiang berumah tangga menika biasanipun keromantisannya itu hanya bertahan selama 5 tahun. Muga bar kuwi halah kadang-kadang orang gagas pasangane. Neng jenengan jangan rumusnya ada satu hal. Apa Biasane ngene lho, Nduk. Wong lanang iki biasane lek ning ngarepe wong wedok ngono iki gayane iki ora ngawaki. Lek salahane ora ngawaki, ya toh? Ning wong wedok iku Mbak Nanda
pinginnya selalu dimengerti. Orang mong Mbak Nanda tok, orang mong Bu Kesi tok. Tak kira ibu-ibu sedaya teng mriki nggih ngoten nggih Bu. Wong wedok niku pinginnya dimengerti nggih napa mboten? Nah, Tapi ngoten niku. perempuan itu bukannya selalu ingin dimengerti, Bu. Anjane perempuan itu tidak boleh salah, Bu. Iya, Karena betul. laki-laki itu tempatnya salah. Nah. Jadi laki-laki itu harus apa? Menghargai gitu, Bu. Namanya laki-laki itu harus mengalah. Bener, makane Mas Relo Pak orang Mas Cahyo Relo mengalah. orang Mas Relo salah ning ngarepe wong wedok. Dah. Itulah laki-laki yang baik. Cocok Mbak Nanda? Lek iso orang ngakoni salah tok. Piye, Nek Nduk? iso wis gak kleru kudu ngekeki duit. Kok mbelani karo bapak-bapak niku mboten, ning witing klapa salubune, ngeten Bu Kesi. Jadi tumrape wong bebrayan itu tidak kita saling menyalahkan yang lain, namun kita sendiri harus merasa salah dan harap dimengerti apakah maknanya mencintai. Mencintai adalah ketika kita tidak menyakiti orang yang kita cintai dan juga siap ikhlas legowo menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Itulah mencintai. No. Tapi aku ya enggak. Yang namanya mencintai. Apa? Sing jenenge mencintai ku ya, Nduk, Nggih. tidak boleh saling menyakiti. Iya. Jenenge lek mencintai terus hanya untuk menyakiti untuk apa? Iya kan? Nggih. Cocok? Setuju, Nak? Setuju. Iya. Ngono lho, Pak. Wong aku Oh. disakiti bolak-balik ya, Pak. Alah. Ora. Ngene Nduk niken. Nalika wayangan ana Ngawi kepungkur lek aku wis janji bakal gaweke tembang karo sampean. Wujude iki Pangkur Putri Ndoho. Ndoho iki lak ya Kediri tegese Nggih. sampean. Nggih. Iki ana sandi asmane. Dadi tembang iki yen diwaca mudhun ngono kuwi tulisane Dimas Niken Salindri. Nah, ngono kuwi. Sampeyan wis sinau apa rung bab kuwi? Tembange Kula kuwi. sampun dikirimi ning nganu. Mboten lali niki swantene mboten nutut. Oh ngene. Iki pancen persembahan kagem panjenengan. Jadi Nggih. tembang iki dibawani Pangkur. Iki cakepane sing gawe Pak Cahyo Kuntadi. Nggih. Ning cengkoke sing damel ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu. Nggih. Iki dipersembahkan untuk dirimu. Engko nggen bawa ben Bu Kesi wae. Terus engko bacute iki Kadung Trisno jenengan bisa berdua. Oh, ngaten Ngono ya. nggih. Nggih, ngono. Nggih. Aduh, Ya, Bu Kesi. Sama sing cendek-cendek ora apa-apa aku ya. Ya. Sik dhewe ora apa-apa ya. Wani nih kan? Oke, sip. Yo. Timen budaya ngrembaka Di Mas. Nggih. masinang kling cahya nirna kaiksi Ya, Bu Kesi, bantunan Bu. Nimas mestikaning jantung Ni terus Ken. kenyokang saking doho Sal. salwiring reh nembang beksa wus kacakup Lin. linambaran jiwa tama Terakhir Dri. Triya sumarah mring Gusti Alhamdulillah.
Nggih, sak pangkur ki Nduk, openono ya Nduk tembang iki. Nggih, Pak. Iki lek gawe tak rewangi poso 7 dina 7 bengi lho. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Iya no, tak rewangi 7 dina 7 bengi ora nyedak mbokmu belas aku. Alah gombal among sapa sing ngomong? Apa ya kuat ora nyedak Nduk alah bapakmu lho Dek bengi ngene anake turu ngono iki dheweke gayane wirawiri nang ngarepku lho. Jam 12 bengi kan. Ngopo Pak? Terus wayahe lho. Ngelingke aku kok kan. Oh sih, ampun kleru wayahe tegese lak tengah wengi Bukesi tak aturi wudu bar kuwi salat tahajud ngono lho maksude. Oh, percaya mboten Pak? Percaya mboten Pak? Ora percaya. Alah percaya karepmu ora ya karepmu. Tak kira wae Endinge piye, Bu? Endinge piye, Bu? Endinge ya bapakmu ngerti-ngerti ngene lho. Gelandang mbakmu ngene mlebu ngene iki lho kan. Terus diapake, Bu? Halah bocah cilik rasane melok ngerti. Halah wong sampean yo ngomong kok ya kan aku ingin tahu. Aja sampean sik belum 17 tahun ke atas. Hari iki 17 ya, Bu. Oh iya. Ya bacute anu ya Nduk kadung tresno. Nggih. Nah, iki enteng lek iki ora dhuwur nadane. Dhisik ana Niken Salindri. Yo. Lamat was katon tejane yen mbok brangkatan mencerang aduh sih. Pacane sarwa asri jeroba Yen
Para penonton nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Niken Salindri, luar biasa. Saged istirahat rumiyin sedhela, Nduk. Nah, nggih. Bu Kesi ya ben istirahat.